Esa Production Srempet ana ing Kraton Mataram makaten. Siang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa la dunya wa din wa salatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil karim a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun al ayat sallallahu alaihi. Rina dosa penghormatan kunjuk dumateng para pemuda para bini sepuh aji sepuh ingkang hambu mastuti dumateng pamoyan ingkang utama ingkang sasando gumantos binun dipangebating praja satria ing nagari minangka komandan pandhamen para kawula dasing katon sasatu budaya kehormatan para alim para ulama para kiai ibunya para santri ingkang tansah sumanti kira pustaka wahyu ing ilahi rabbi minangka panuturing para santri keblating panembah ingkang tansah satu guru ring budi para tamu kakung sumawana putri injih baraya agung trah ingkang satu batak berbudi karmo ingkang tansah satu humantes sinudarsana keparang hambu gawe waraning sukurmaning wicara duaraning kondono ninji awit sami kemarangipun Ibu Ngatemi RT ingkang pidalem wonten Centong Geri Kecamatan Geri Kadipaten Ngawi kula ingkang pradapa kapitedan sinaraya mari kedahan jejeri mongko pranata hadicara tertantu kula badhe karang ketuanipun pahargyan prasaja kawon menang temanten kalasan mundur temanten boyong pasuwil sudan tri dharma kalenggahan enjang menika sadèrèng pun sumangga nggondhelaken manut puji syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti kang maha kawasa awit sing nutuning barokah saha rahmah satemah hamba barjaya dumateng para kawula dasih kacana kalenggahan enjang menika panjenengan sedherek kula waksih pinaringan pawarunggal kathah hujan tebing ing sambilan kala. Selawat serta salam katuraken kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sapaipun benjang wonten ing nyapa-nyapa. Semoga kula dherekaken mikuraken biqaulin Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Mugi panjenengan sedherek tansah kadhaku umat ingkang wajib nampi sapaan wit dunya teparing akhirat amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu Sinodhahan ingkang sesatu budal hormatan kepareng pambi warahmatullahi lekasing sedya kanthi hangat raken penggah rahun setting toto hadicara ingkang sampun karakit karancang katata dening para kula serlinci kalenggan enjang menika kawiwitan kanthi maos kumul kitab Al-Fatihah minangka pambuka kala jumi jiling putra temanten putri Diah Kusumaning Ayu Novita Aning Dwi Kurnia Santi saking madyaning sasana tepas wangi tumuju madyaning sasana rinengga kakani dening Bapak Ibu sinartan wijiling buku jenar pambedoling sekarang dimonco warna winestang tembar lan mayang kala juwujuding panggihing temanten nuk satana kadatuwi diwi dari kang lumampah wonten ing Ladan Centong Geri Kadipaten Ngawi Ramah paripurna panggihing putra temanten Sarindit putra putri kinasih panjenenganipun Ibu Ngatemi RT kala jumanjinging putra temanten Sarindit ingkang sampun kaunduh temanten tumuju madyaning sasana rinengga lumpinamban khas tungkara doa minangka panutup paripurnaning sedya putra temanten sampun jengkar saking madyaning sasana rinengga ngaturaken sembah kalbu kunjuk sagung para tamu bapa sekalian Ibu Ngatemi kepareng jumeneng saking madyaning sasana rinengga tumuju wonten ing ajeng mertandani pahargyan sampun paripurna lumantar Jawa Astu Bapak Ibu Sinodhahan ingkang tansah satu hudan hormatan pangkatan menggah
Harun saking tata hadi jare kang sampun karakter karancang katata dening para wangsa mugia panjenengan sedaya kerasan kula maksud tansah parang indi malah indi pangestu kunjuk dipatang panjenenganipun ibu ngatemi arti dia dawakan putra putri kinasih wiwit purwa madya hingga lan musana wiradut satu dan hormatan kepada kula dhereaken ngangklungaken jonggo ngucapaken asta memuji kunjung karsa dalam Gusti Kang Maha Kawasa kanthi maos umur kitab Al-Fatihah minangka panembuka Al-Hadiniyah wa ala kulli niyati sholika bi sirihumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Ar-Rahmanirrahim Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Suratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sinedahan ingkang satu hudahatin hormatan madyaning sasana pahargyan agung Gusti Dewan Simi Jiling putra temanten putri Dyah Kusum maning Ayu Novita Aning Dwi Kurnia Santi monggo Ibu ngatemi RT sekalian manjing madyaning sasana Tepaswangi nderekaken kadang-kadang saking Eva Wedding kaseng kuyung kalenggan siang punika sinartan kadang-kadang saking Dika Audio Production Atro Kreatif boten kata lempen Eza musik kelenggane jang punika ingkang sampun kepareng nderek-nderek samangke dawaken putra putri kinasih. Bapak Ibu sinedahan ingkang tansah satu hudati hormatan Pijiling putra temanten putri kakanthi dening rama kelawan ibu saking madyaning sasana Tepaswangi tumuju madyaning sasana Rinengga sinartan kadang-kadang saking Eza musik Mijil Wigya Ring Tias. Do biung banget sidem permanem datan ora ana swaraning barang salasik kang obahan namung gedodongan katyuping samiron namanda kanthi nyebut asmaning Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim. Bismillah kelawan nyebut asmaning Gusti Allah Rahman kang duweni sifat welas Rahim kang duweni sifat asih. Domas manjing madyaning sasana Tepaswangi monggo paripurna dipun murid gambar. Jantraning bumi cakra manggilingan obahing tata surya siang pantaraning ratri hanjalari dua dining dina lawasing sasi suwening tahun jangkeping windu peranganing jaman dahat kalingga murda purbaning kang kawasa
murih widodo kang sinadya rahayu kang tirung lestari kang kaesti anggelar jaing carita adat widi widono murih rahayu kang sami denemu lestari kang saer sarwi kaesti donya tumekaning gelahan lahir tumusing batin sukrep doto pitono anenggih pundita bali wisma kang kaeka edi dasa lawang purwa eka sawiji dasa 10 purwa menyang wiwitan nadyan kathah titaing Gusti Allah kang sinangga ing pratiwi kinasongan ing angkasa ginabet samudra racak samihang gono laras parandene mboten kadi wisma ibu ngatemi RT kang kepareng hang rejang janur malanggong hang rakit sekara di cempaka mulya miwaha putra amahargya siwi nuju hari sajuga ana bondo arum kang hang ngambar sajroning sasana wiwaha nulya kawuryan ana teja hang nguwung mawa praba tuhu punika tejane temanten putri Dyah Kusumaning Ayu Novita Aning Dwi Kurniasari kamijil saking madyaning sasana tepas wangi tumuju madyaning sasana rinengga sing busana mimba busananing prameswari nata tiron saking Mandrawa kadana abhyar mombyar pating salarot pating galabyar kadi pilata sesiring pernahing kartika sastra madyaning sasana yoha kaget kang tumingal sang sisres minenggih sekaring payuhan ngawuningani para tamu kakung Sumana Putri wis kebak gamblabar hangebaki jroning sasana wiwaha kadihan doyong na pancak sujining pandhapi miwah tata rakiting bale lan wiratut tunggan kang tinuju madyaning sasana rinengga putra temanten putri kakanthi dening Rama Drasan Ibu sowan kunjuk Rama Drasan Ibu abdi dalam kaputren ropenan putri Domas kang kepareng hangan wujuding daharan unjukan putra temanten sarimbit madyaning sasana rinengga tinapi dening wajranipun bapa sekalian ibu Delasan bapa ngatemi RT madyaning sasana rinengga kaliru wujuding sekarat di Mancawarna sekara di Mancawarna winastan kembar lan mayang kembar kus ngarani padha mayang iku kembang anenggih sekaring jambe oyate bayi bodro dumadi saka witing pisang raja kang rinengga sinartan janur saka tembung jalan nur jawus tumeka nur cahya saking ngarsaning Gusti kang maha kawasa gondong andong mengku pralampita mugi tansah andongakno kaya nyebubren putra temanten madyaning sasana pahargyan agung roning ringin winastan ringin mari neh pengin gebyur madyaning sasana rinengga putra temanten sarimbit samanggih mugi tansah kantuk kaberkahaning Gusti zat kang akarya jagat yo zat kang akarya loka mas manggala
menuju papan peristirahatan temanten kakung Mas Manggono monggo. Lulus Raharja mijining putra temanten putri madyaning sasana rinengga tumunten putra temanten putri kabayang saking madyaning sasana rinengga tumuju madyaning wismatama sasana panggih sinartan kinilak para kadang esa musik sigra suwuk madyaning sasana rinengga tulis Raharja mijining putra temanten putri genjuk kadang pandhere panekaring temanten keluarga agung Bapak Slamet Widodo almarhum salon Ibu Sriyatun Purna Wirawan Polisi Trio Pinasti monggo kadherekaken manjing madyaning sasana panggih sinartan kadang-kadang production bebasan Mahesa Kang Giniru. Kadang-kadang saking panekaring temanten wijul saking lapisan Kenengawi putra temanten kakung kaboyong madyaning sasana panggih mantar kadang esa musik Eva Wedding kang kemareng mangayun-ngayun Kawistara madyaning sasana Palerman putra temanten kakung Raka Mas Bagus gigih satriya pinasti kadherekaken pager bagus talang pati sawut jajar medal pasilan saking madyaning sasana Palerman jumangkah lon-lonan tumuju madyaning sasana panggih riyak hanggajah oling yen jumangkah satindak to mulai tangan atau mulai gering ngungun ngani mantep wis tara tah Prabu miwah Prabu miwah Prabowo pinangka pasembadan samangke dadya raja sadina ratu putra temanten kakung Hangagem busana kang tinaretes saking benang setya kasemya ing Bagaskara tansah kawistara Bumriwah Prabowo sinartan mangayuning para kadang esa production Mahesa jumangkah lon-lonan tumuju madyaning sasana inggih putra temanten kakung kadherekaken warga Wandawa kang sami sorak mangruhan ing pangajap mugi tansah kalis ing sarkara-kara ing rubeda kalis ing sambi lumebet wonten ing madyaning regol wonten wiwara ngajeng putra temanten kakung tansah tumuju madyaning sasana panggih sinartan ginelaing perkadang eza campur sari ringkes production kebu Kang Giniru sigra nuli suca punggian kang tinuju monggo madyaning sasana pahargyan agung kasuwun jumeneng sawetawis paring berkah doa restu panggih temanten kalenggan siang mriku monggo Bapak Ibu kasuwun jumeneng sawetawis
Bapak Ibu kasuhun jumeneng sawetawis berdiri sejenak monggo paring berkah doa restu panggih temanten kalenggan siang punika sinartan kidung sholawat Nabi sallu ala Nabi Muhammad. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika, ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat alaika. Allah ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat Allah alaika. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, salawat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad sallallahu
Sawi sumusul suarane cantuko kang munyo ing madyaning warit kandha ino. Bapak di depan manten, ibu di belakang manten. Bapak di depan manten kawan, ibu ibu kesannya kuat. Jadilah nakal dari belakang. Ibu bapak di depan manten. Terus dumugi wahyane mangsa ana dumawan kobran dumawan pepestet madyaning sasana pahargyan agung putra temandan sanggit kamanggyake putri madyaning sasana panggih pepestening Gusti Kang Maha Kawasa ana sifating jaluk tinampi wanita madyaning sasana panggih putra temandan sarwi hambalan gambal kang mati sosok wadah penting cocok rasanya kali mampu balik cipta rasa jejer sumai di putra teman-teman saling luhuring pasangan minangka dadya pasangan ira mungkin mandiring pribadi mandek saking pasangan kami daya tiga muncul keting kokor minangka wadeng sekarang selamat anti gomine taking podo acak sama ya putra teman putri sigro hanjengku salmi sembakal berunjung putra teman kakung kami ji isang manikan roko kami cari sawiring sukar teman arahayu widodo kalis ing sambingana paripurna kagungan putra teman salibit sipikupan sindur kang awerna retomi maseta dening Rama Drasa iku Rama kang minangka hanggegem pancoting sindur ibu minangka panjura pangestu ndherekaken putra teman katanem juru madyaning Wisma Tama paripurna kajengkaraken dinoyong saking madyaning Wisma Tama tumuju madyaning sasana rineng sigra katampen sang resi laras moyo kang manem Bromo sasongko dumada
lulus raharja panggihing temanten saribit kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu sinedahan madyaning sasana wargan agung sampun sawetawis kula aturaken wonten wiwara ngajeng wonten madyaning pambuka panjenenganipun Ibu Ngatemi RT paripurna ndhawuhaken putra putri kinasih kepareng ngunduh temanten putra putri kinasih Mas Bagus Destian Ari Eko Susanto sekalian Diah Kusumaning Ayu Karisma Putri Rahayu Bintari. Monggo keluarga agung saking Punukan Baderan Bapak Sugimin lan Ibu Mursini daya-daya putra temanten saribit kamanjingaken madyaning sasana pahargyan agung. Kunjuk Bapak Ibu kasuwun jumeneng malih pindho nggih boten dados napa nggih kulina ngodak ngadeg kok padha karo Nila.